tambah seru kae. Wah, aku wedi iki. Kilo Kipli belong ngobrol ngalor ngidol ngetan ngulon panggah wong loro kenalan se aku Kipli aku belong seduwe hobi podo aku seneng ngopi ake podo nek bengi ngaji awane makaryo Kilo Kipli belong. Wah, piye yo? Kahanane kok mah kok ngene iki. Wayahe bayar kontrakan. Dalah wingi nek kambil malah tiba. Mumet. Kok dengerin kowe Rin sing nunggu? Oh, asal ditinggal mbokku ning pasar. Iki gorengannya panas ra Rin? Yo panas wong bar ngentas kok. Mbak, Nggih. Mbak, kopi manis. Nggih kula damel kiriyen nggih, Mas. Nggih. Monggo, Mas. Bisa sithik to, Mas, aja jerak-jerak. Allah, salahke. Oh, Meneh. Rin aku tak bali sik ya. Wedi. Alah, kok mah bali to, Sal? Aku ya wedi. Aku arep bali tenan Rin selak dikon ibuku ngumbahi. ya cikur ora omong to, Mbak. Ya ngapunten, Mas. Ori. Untung ayu. Ya ora. Apa? Aku kuyu, Mbak. Niku lara tenan. Mbak. Kene iki bener RT 5 ora? Bener, Mas. Ono apa? Aku golek Kipli. Omahe gak ngendi? Oh, Mas Kipli, kono ki lho Mas kula ndalan. Ya wis, jajal tak tilikane. Iki entek pro sik. Tak 10.000, Mas. Oh, murah. Kudune kok ya nek aku. Akeh. Ya. Waduh, tak ono susuke iki. Wis gawa. Oh, nuwun ya, Mas. Nah, preman kondang ya kan iki. Mas gelase. Oh iya. Bun Pak De, nek tangkon nek dane Kipli niku. Oh, kono ae, mburi kae. Oh, mriko niku. Heeh. Oh, nggih. Nuwun nggih. Nggih. Iki ngerti to ya Pak Kipli.
Bos, jadi omah iki mriki sebelah ndi to? Boleh mau ora ketemu e. Halah, lek tak omongin to wingi, ngomah iki mosok dadak karo aku le marani. Wah, bingung aku. Yo, ora tau boleh yo. Yo. Wah, ganggu. Kae, lho omah iki iki wonge malah ngombe kopi ning arep lawange lho. Yo, omah ono kene lah, Bos. Lah ngomong lah yo ora ketemu. Oh. Ndi sae? Waduh. Juragane sing di kontrakan teko e. Anandi kowe. Anandi kowe. Wera tira wayahe bayar kontrakan iki lho. Waduh. Karepmu piye? Wis wayahe bayar kowe ndelak-ndelik wae. Ora piye-piye. Aku Bos. rung nganu bos rung cecekel bos rung dede te. Lho tanganku malah Ora tak kena pikir. alangan. Tangan-tangane sapa? Mas sahabat karo aku. Pokoke kowe ora iso bayar kontrakan ya lunga. Ora ana janji-janji. Aneh saiki aku rung cecekel bos rung dede. Ora Lho, sih, tanganku iki kena alangan iki. Ora tak pikir tangane sapa? Mas sahabat karo aku. Tenan bos, ampun. Ora ampun-ampunan. Wis, ngubah-ngubah moci. Ben ketok wangun nek tumpake iki. Rameng tumpak-tumpake wis senajan pit nggo ngaret nek yo ketok resik yo wangun. Gelem numpake yo gelem ngedusi. Oh. Apa pli? Dengaran ya wis tekan kene. Malah ngrepoti po. Ora lho. Aku iki pengen cerita ya. Cerita apa meneh to, Pli? Kok kayane uripmu iki susah lho. Oh ya. Ya wis yo, saiki critane kono, gogok kono sik yo. Kene, gogok kene. Janjane iki ana apa to, Bli? Kok teko-teko tak delok kok uripmu kaya gek susah men iki. Oh lho. Aku iki parani semprot ya. Iki dhewe to wingi lho. Tanganku barang piye iki? Lumari. Aku iki rene pengen cerita karo kowe lho. Yo piye meneh yo, Bli yo. Aku jane ndelok kowe iki yo mesake, Bli. Aku kahanane yo gek ra dicekel barang. Kira-kira kowe di solusi ora lho? Mau info kontrakan lah. Sing kowe bayar iki iso keri. Sik, Pli. Oh iya, ana, Pli. Nggon Pak Glembong iki ketoke isih ana sik kosong kae. Ning dadak marani Pak Glembong sik dadak tekon. Ya tapi aduh ora yo. Kontrakane lho. Lah iki Lah iki lho. Aduh berarti cerakan iki lho. Aduh iso ngopi bareng iki. waduh, ameng kerepotan meneh. Yo tekan kon. Lembah wae yo. Aku lek kesusui. Yo yo. Ayo kok sik to. Aku urung adus barang kok. Sik to. Aku tak adus sik. Yo ngono. Wis tekan molo. Wis, kae lho apa wong iki sing arep magek maca buku. Juragane kae to. Heeh.
Assalamualaikum Pak Gelembo. Waalaikumsalam. Ono apa lo? Iki Pak Gelembo arep tekon. Isih ana kontrakan sing kosong ora? Ayo ono. Sapa sing arep pengen kontrak? Kancaku iki lho Pak Gelembo sing arep ngontrak iki. Lah tetep ora bocah iki. Lho Pri, tekoni Pak Gelembo. Tertib ora ning kowe? Insyaallah aku tertib Pak Gemblo. Iya wis nek arep ngontrak nek wis gelem masalah biaya pikir keri. Lho ngono Pak Gelembo. Aku tak pamit bali sik. Ya wis nek arep bali ngati-ati. Matur nuwun Pak Gemblo. Assalamualaikum Pak Gelembo. Waalaikumsalam. Lo. Gue sadal. Piye to lu? Mah kleru iki sendale. Wah, iya, wah. Ora ngawak kesel. Balik yuk, Bay. Ngapunten nggih Pak Gelembo. Lu wis lo, aku tak pamit dhisik ya. Kok diwangi usung-usung ya. Oh, jangkrik we, Pli. Matane ngingetke, Pli. Bar kubah barang malah. Sorry lo. Pak, buakno sampah nang ngarepan. Ya. Sempat ya. Pak, gini gue. Wah, biangane tenan kok ndeliki sentot malah kuncalan sampah iki. Keri beres-beres saiki kiring tani belum untuk kontrakan anyar. Men gowo belum. Rampung le, beres-beres. Ayo kiri nunggu belum. Tak tinggal layah-layah kok turut duit kok lagane pinuk pati ya ini. Pli. Nah, itu wong iki lak loyo omah maring. Pli. Dia lho lagi. Lah lek tenan to malah turu lak celuke ras maur.
Gak kamu lah, tak minang. Untuk galon nilai. Kowe to lho. Malah turu, celak-celuk ora semaur. Ngantuk elo aku malah. Ha sida ora lek kon ngilangi pidani. Ya sida kok. Wis tak cepake iki lho. Lah nanti saat digawa pli. Iki. Lah kowe nggo apa kowe? Engko aku nyusul. Aku le nggawa sik abot-abot wae engko. Ya wis yo. Bae. Wah, oke. Wah, delay sih, naran sih. Wah, munggos kau ini. Endi Kipli mau narik nututi. Kamu itu dihapus si Kipli aku iki. Wah. Alah Kipli nyasik tekan gone ngono mah ralek ketok-ketok nyusulin endi cai jan. Pli wis mengarep maeko aku wae iki Pli. Wis tekan to lho. Awi ngematke ora. Riwangi ngati krenggosan kok ngene. Dintane ket mau ralek teko-teko iki. Janjane sak arep pindani aku po kowe, Pli. Kowe iki manggung ning nggawa apa iki? Iki lho, barang berhargaku. Trilili. Kowe nek kon nuntun apa kon gawa ya ora kuat kok. Olah, gune ngabrakan kok ngono to, Pli. Ngalor ngidul mung ra tumpak yo. Digowo barang. Nyoi saiki leboke dhewe. Wis ngasih kesel aku le ngenteni. Alhamdulillah akhirnya aku oleh kontrakan anyar. Wis rada ya Pak Kentus meneh. Iso manggon turu ning kene nyenyak. Saiki geri mikir le bayar kontrakan sing anyar. Wah, tak turu sik weh, sesuk le mikir kontrakan. Lah yo ono gawean sesuk. Wah. Ana swara apa? Tambah seru kae. Wah, aku wedi. Kilo Kipli